Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah matur sembah nuwun sedaya jamaah ingkang sampun kersa jawab salam kanthi semangat. Ananging kawula tingali sedaya sing rawuh niki tesih wonten sing dereng semangat elek jawab. Esih ana sing domblong. Bu lagi mikirna apa? Niki kula salam sepindah malih nggih Bu nggih. Nah kersane kula kali panjenengan semangat angsale jawab. Sinaosa niki cuacane panase masyaallah nggih. Sing tak tingali saking mriki pada kipasan, ana sing goli karo kipasane karo wadah snack kae. Berarti snacke wis entong. Moga-moga sedaya sing rawuh dipun paringi sehat Allahumma. Keringete sing netes badhe nggih ngurangi dosa Allahumma. Besok wonten yaumil kiamah kula karo panjenengan moga-moga dipun paringi adem wonten kene wingkinge barisanipun Kanjeng Nabi Allahumma. Kula salam sepindah malih bismillah kula salame nderek badhe ndongakaken panjenengan moga-moga sing rawuh dipun paringi sehat kabeh. Dipun paringi lunas kabeh. Bar lunas ya utang. Aja melu-melu maning Mas. Kula kali panjenengan donga sing sae-sae nggih Bu nggih. Kula salam sepindah malih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa karim wa syarif wa azim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilma amma ba'du. Janabal muhtaramin wal mukarramin para alim ulama, para masyayikh, para sesepuh bini sepuh sedaya tokoh masyarakat ingkang tansah kawula hormati. Apabila wonten ing ngarsanipun Romo Yai Muhammad Mashkur, Romo Yai lintunipun ingkang boten saged kawula sebat asma karim setunggal-setunggalipun, boten ngirangi rasa hormat lan takdim kawula sedaya amargi dalem dereng tepang. Mugi-mugi para kiai, para imam masjid, imam musala, para ustadz ustadzah dipun paringi panjang yuswa Allahumma. Kula lan panjenengan derek nadong berkahipun selama desa tesih wonten kiyaine, tesih wonten ustadz ustadzae, esi padha gelem ngajari putra putrine kula lan panjenengan. Moga-moga kula kali panjenengan uripe tansah pinaringan berkah Allahumma. Ingkang tansah kawula hormati Bapak Kepala Desa Nusajati, Bapak Suparno beserta seluruh jajarannya ingkang sampun maringi beberapa wejanganipun. Alhamdulillah acara kados mekaten Pak Kades rawuh. Moga-moga dadi tanda Desa Nusajati desa ingkang berkah Allahumma. Wargane guyub rukun Allahumma. Sing larene moga-moga dados lare ingkang saleh-salehah Allahumma. Ingkang tansah kawula hormati keluarga besar Nahdlatul Ulama, muslimin muslimat, ansar bansar fatayat lan ugi organisasi lintunipun ingkang tansah kawula hormati. Apabila wonten ing ngarsanipun Ketua Muslimat Ibu Nyai Hajah Muhyati dan Ketua RT 4 RW 5 Bapak Elin Purwanto beserta seluruh jajaran perangkatnya, desanya dan sedaya masyarakatipun. Moga-moga sing rawuh teng mriki, sing lagi susah kondure tambah bunga. Sing lagi meriang kondure waras, sing randa-randa baline oli, sing randa baline oli dudak. Terus niku aja ngomong oli bojone wong. Moga-moga sing rawuh kabeh sing lagi duwe hajat dipun gampilaken dening Gusti Allah Allahumma. Kula tak tingali sedaya sing rawuh wonten punika majelis pada duwe hajat napa mboten? Duwe butuh karo Gusti Allah napa mboten? Tapi seurunge takon duwe butuh apa ora pada pun syukur kali Gusti Allah napa dereng. Sing mau esuk tangi turu maca donga tangi turu cung. Deneng sing maca karo sing ora kaya ngakeh sing ora. Kelalen ya kelalen biasane tangi turu sing digoleki bojone kaya kowe to. Sing digoleki malah anapane HP-ne. Niliki jam jare satu kudu niliki sejam dewek utak buka TikTok, buka YouTube, buka apa baik
Alhamdulillah kula karo panjenengan wonten dalu punika dipun ajaki syukur dateng panitia sak rombongan. Mila matur suwun Pak Panitia, Bu Panitia sedaya ingkang sampun bekerja sama, Masya Allah, dari mulai panitiane sing ngurusi tratap acara kabeh sampai sing grup niki wau sing munggah grup napa jenenge? Grup sing kur niku wau lho. Oh, kukur. Niku jenengane grup kur napa jenenge? Orang anak jenenge RT 4 ya gue. Masya Allah nyong teka pada orang wani salaman kayaknya isi kepikiran kok lagunya apa gitu ya. Barang nyong tak delengna sekangkene Masya Allah drijene gulun drijene saya banget sing mburi nyanyine ya kompak ngorong-ngorong nyong ora bisa mbayangno nek niku lagi ngomel lanange kaya apa. Nggih napa mboten Bu? Mboten napa-napa mila Masya Allah kula tingali melu seneng. Perempuan diberdayakan dadi setunggal, diajari hal sing sae, kon pada nyanyi, kon pada sholawatan Allahumma sholli, kon pada mau sholawat busro. Niki nek wong wadone kok pada sregep sholawat nyuwun busro lana dipun paringi bahagia, moga-moga keluargane bahagia kabeh. Allahumma. Lha kula lewat salaman bakayong wis padha ndredeg barang tak delengna kula lenggah teng mriku barang wis metu kok sing saka kono wis padha mlaku wis lega bar tampil Masya Allah kula kadang delena ibu-ibu kaya kowe wau Pak Kadus boleh matur jare latihane mbok pirang minggu tapi Masya Allah ana sing semaur seminggu ding seminggu ala yang bu seminggu murong minggu bu telung minggu sing jelas wong wadon nek padha gelem tampil kados mekaten saya yakin mereka ini sudah menggugurkan seluruh egonya. Halo wong semene katae sing tampil niku wau sudah menggugurkan amarahnya masing-masing diaturi teng dijene kok nek kaya ki gerakane kaya ki ya nggih napa mboten ngandel nggih kae sih sing nang mburi niku kadang ya ana sing cocok ana sing ora nggih napa mboten termasuk wong wadon seragaman kudunge warnane apa emping ungu malah kayak warna-warna randa kula mboten maido orang segini banyaknya dengan segala pemikiran sing ada dari latar belakang beda-beda ana sing mangkat sekang rumah mikirna listrike muni natnit nggih napa mboten ana sing mangkat karo mikirna anake ngesuk bayaran sekolah karo apa ana sing mangkat karo mikir kapan nyong duwe bojo maning halo Mila kula karo panjenengan orang yang berjejer seperti itu kok bisa kompak dengan aturan seorang dirjen ayo geser kanan melu geser kanan ayo junjung suarane melu wayahe manga kabeh gimana mboten bayangkan Bu kalau diperintah oleh dirjen aja manut hasilnya main apa maning manut diperintah dening Gusti Allah niki lho tujuannya kalau karo panjenengan saya yakin panjenengan rawuh sekang griya dengan berbagai masalahnya Ustazah rumah tanggaku berantakan Ustazah duitku ora ngumpul-ngumpul Ustazah anak yang mangkat LPK orang mangkat-mangkat contoh Ustazah anak yang wis nang Korea Hongkong ora transfer niku semua jadi masalah kalau kula karo panjenengan tesi urip teng alam dunya tapi pangapunten Pak Bu nek diurut sampai kapanpun nek kula karo panjenengan mboten gelem ngaji hati-hati dunia dikejar tidak akan selesai nggih napa mboten sing dadi tukang nang pasar dodolan sayur galdina mangkat esuk bali awan mangkat esuk bali sore sing dadi tukang parkir marora bali-bali nang pasar terus nggih napa mboten sing pada maring Jakarta malah dadi Bang Toyib 3 tahun 3 kali lebaran puasa balik ya 3 kali puasa 3 kali lebaran abang tak pulang-pulang dening jenengan ngerti Mas
coba Bu, sing mangkat nang luar negeri Bali mboten kondur-kondur pangkate kapan wis pirang tahun mboten wangsul Bu Ustazah. Mila pangapunten nek nyong karo panjenengan mencari dunia yakin mboten enten rampunge. Wonten kene surah Al-Kautsar, At-Takasur pangapunten. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur. Melu ayo. Dening Allah hatta zurtumul. Terus pinter. Lanjut. Pinter. Pinter. Surah sesudah At-Takasur baca. Yuk ngacung. Allah sing jawab Pak Kiai nih. Masanya orang wedut mari Pak Kiai nih. Tapi sing bener pancen Pak Kiai kok. Pak Kiai badhe yatra napa kerudung? Estu niki badhe yatra napa kudung? Dening kudung sing jawab bojone apa kowe? Pak Kiai ngersakaken kerudung napa? Mboten napa-napa? Kerudung napa yatra? Ora kanggo. Ngersakaken kerudung napa yatra? Yatra. Dene sing njawab yatra malah jenengan. Ya nyotak berkahi maring kiyaine. Nek mbak mana paringaken? Iya duit bahaya. Dene malah digeser maring anak. Al adine. Deneng niki monine kaya cek aman niki nggih. Hah. Halo? Tesi paham niki nggih? Tesi pireng napa mboten Bu? Heeh. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kula karo panjenengan sing wonten teng alam dunia niki nek badhe terus-terusan mados dunia yakin ora ana rampunge. Hatta zurtumul maqabir sampai kula karo panjenengan mlebu teng kene kuburan. Tapi pangapunten, man dakhalal qabra bila zadin. Wong kok padha mlebu maring kubur dengan tanpa adanya sangu, fakaan nama dakhalal bahra bila safinah. Nyong karo panjenengan kok nang alam dunya mboten gadah sangu, mangke mlebu maring kubur kaya dene wong mlebu maring laut ora duwe prau. Akhire nyong karo panjenengan nang jero laut mesti ketilem, keblebek. Napa malih Bu? Kelelep. Apa maning? Ya ketilem wis, bali maning ketileman. Kerem, oh iya kerem toli nek prau. Kelelep Bu. Kula nang jero kubur karo panjenengan badhe tulung-tulung waladi ya waladi ya ukhti ya ikhwati ya zaujati bojoku nyong ditulungi. Tapi pangapunten sing nang jero omah malah ketungkul sebuk ribuk goli pada rebutan warisan ora rampung-rampung. Dolanan HP. Wong ya teka sing kaya kowe. Wong ya teka. Lanang apa wadon? Ngarep apa mburi? Dhuwur panggung apa ngisor? Dhuwur. Ayo nyong karo kowe. Pangapunten Bu, mila wau pangapunten selamat hari lebaran dinyanyikna. Semoga Allah menjadikan kula karo panjenengan minal aidina wal faizin. Dadi wong sing padha sucine, wong sing bali maring Gusti Allah. Bali napa mboten kira-kira nyong karo panjenengan? Lebaran kok isine pada gubes, toplese kok isine apa? Nggih napa mboten Bu?
Kula nek umroh teng gene Mekah Madinah teng bulan Ramadan pangapunten. Kula mangkat teng mriku gumun, Bu. Teng mriku niku nek 21 ke belakang ora ana wong turu wengi-wengi. Isine niku traweh teng mriku niku ba'da Isya jam 8 mulai selesai jam setengah 12. Tapi namun 13 rakaat. Trawehnya 10, witirnya 3 rakaat. Tapi mangke nek menawi pun tanggal 21 ke belakang dipun rubah peraturannya ba'da Isya mulai jam 8 traweh 10 rakaat. Mulai jam 8 selesai jam 11. Ba'da jam 11 cuma traweh 10 rakaat kon pada wangsul. Mengko kon pada maem, kon pada persiapan jam 1 mangkat maning maring masjid, Bu. Masya Allah niki melanjutkan 10 tambah 10 rakaat plus 3 rakaat witir rampungnya jam 3 esuk. Jajal sih sampang digawe kayak gue, yakin lah ngasih teka ora. Boro-boro jere wong traweh imame maca suwe sedela bembure bali lah bali. Maka dengan asing ngomong suwen siapa gue bingung siapa. Masa boleh sama urus kesuwen. Mila masya Allah minal aidin wal faizin. Kula karep panjenengan bali maring Gusti Allah napa mboten? Apa masih sering melakukan kebiasaan duniawi yang menjadi tradisi tidak bisa kita tinggalkan selama bertahun-tahun? Napa Mbak Nuzul contohnya? Lo nek ngaji teng pundi-pundi tak lakokna. Tutu toplese. Mau jawab ya, Bu? Ibunya malah pada mendolo. Ayo jawab sarang-sarang Ibu nggih. Tutu toplese. Mandan main terus. Tutu klambine. Apa maning umahe wis apa muni bae sing dipikirke tak maning tapi imane kayak ku dikandelake kayak jenengan bayaran apa gratisan jane sih. Ki mburi kok ora nyaut ajan. Ayo disautin, Mas. Oh alah. Tapi imane. Lumayan kayak Rahul dikandelake. Uga ngibadahe diakehake. Go sanggung benjing urip lan matine ya Rasulullah. Ada keproking kok Bali malah ya Rasulullah. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa taroji ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa taroji
wal karami ya uhailal judi wal karami. Sallu ala Nabi Muhammad. Matur suwun, grup napa jenenge? Oh, wis tahu kali kula napa? Oh iya wis tahu aja kaya mantan apal ki. Alhamdulillah, muga-muga barokah sholawat kula lan panjenengan pikantuk syafaat. Allahumma. Banuzul pangapunten, ngajine digawe nyantai. Nggih, kula niku mboten saged ngaji muluk-muluk, Pak. Estu. Satu kula ningali keadaanipun kula lan panjenengan. Kalau memang mau ngaji sing sepaneng, ngaji sing fokus, ngaji sing gede, kula yakin tenggene masjid-masjid kula lan panjenengan sekarang banyak ulama-ulama sing sae. Ngajine karo kitab. Nggih napa mboten, Bu? Tapi pangapunten biasanya sing ngaji kaya gue malah ora ana sing ngaji. Wonge ora betah. Sing teka malah pangapunten telungi jito. Nggih napa mboten? Kowe be sing tekan ninine karo kakine. Teka maring masjid anu andon selonjo. Goleti sende bar kowe mripate mer. Wonge teka sing kaya gue. Ada kowe sing ngomong teka gue. Pangapunten kalau ngaji serius, Masya Allah seniki malah banyak yang ditinggalkan. Jadi kula namung matur Bu, Bapak panjenengan kersa rawuh teng mriki. Kula acungi jempol di zaman-zaman kados mekaten orang lebih pada milih tontonan lintune bodo-bodo halal bihalal tesi seneng nanggapi liya-liyane. Lho niki kok panjenengan rawuh teng mriki pengajian. Moga-moga kula karo panjenengan berkah sesarengan. Allahumma. Loh, kula golek ngomong berkah-berkah bukan berarti tanpa adanya dalil, Pak. Wonten gene kitab Nasoihul Ibad. Nyong karo panjenengan nek esih gelem ngaji insyaallah ditebihna sekang perkara telu. Siji, kula karo panjenengan insyaallah uripe, kerjane, rezekine dipun paringi berkah. Allahumma. Karena Kanjeng Nabi sing matur besok umat nyong sing padha ora gelem ngaji ya firruna minal ulama sing padha mlayu saking ulama hati-hati siji badhe diangkat berkah uripe. Mila nek kula karo panjenengan esi padha gelem ngaji insyaallah uripe dipun paringi berkah. Allahumma. Tapi ya aja milih-milih. Nek anak kiyaine sing terkenal mangkat sampai dibela-belani numpak odong-odong. Nggih napa mboten? Sampai bayar 10.000-an be gelem. Tapi mesti dhewek sing samping omah ya Allah. Ya mangkat terus sing tua-tua ngandel. Sing ambekane wis Senin Selasa, Senin Kemis. Ambekane sing wis ngep-ngepan. Sing kolesterolnya wis naik terus. Wis ora oli mangan apa-apa. Wis kemutan dalaman ning ngarep. Sing ngomong mati jenengan. Tembe padha gelem maring masjid, tapi sing enom-enoman pada mboten kersa maring masjid. Jajal buti ngali masjid-masjid di sekeliling kita. Sing rawuh kok sing tua-tua to. Sing adzan ya sing tua-tua. Sing imami ya kue-kue to. Kue-kue bae. Malah kadang kur 11 baris ngarep karo mburi maksude. Kadang malah ngger dhuwur sing adzan ya kue, sing imami ya, sing makmum ya, sing ngomong kue mari ngendi? Dah kue. Ari undangan hadro pada teka genah wong anu bayaran. Gini apa mboten Bu? Bila kula kali panjenengan pangapunten minal aidin wong sing bali kali Gusti Allah temenan bali apa ora? Apa Idul Fitri namung kurgo rame-rame pangapunten nggo isi-isi pamer-pamer pada pamer napa umah dipamerna arep bodok umah diceti kabeh klambine anyar sendale kudunge gelange lanange mangkat maring masjid tangane nyik ora gelem
ora gelem nempel maring awak nyingkrem bayana gelange anyar. Wis nyingkrem tanggane urung paham bae anu arep pamer gelang kok tanggane ora weruh kalasan pura-pura gatel. Pangapunten. Laisal Id. Liman labisal jadid ke sing jenengane bodho niku dudu wong sing klambine anyar. Dudu wong sing toplese lodonge isine nastar. Wong arep badan kok masyaallah apa bae digawe tai kucing bae digawe, Bu. Kucing bae doyan taine menungsa kok. Menungsa kok mbak tai kucing ndok bledek. Gimana raine ora kaya wajah lambene ora kaya bledek. Wis pada gue kan sadar. Untuk cacing bae digawe, cacing ora doyan kotorane menungsa kok. Niku kula karo panjenengan kudu angen-angen kalau nanti Ramadan datang lagi apakah kita masih sama seperti itu? Tenggene mriko bumbu nonton tenggene Mekah Madinah, ya Allah Imam Sudes dengan ceramahnya, Bapak Ibu ayo Lailatul Qadar ditemenani 83 tahun dosane kula di ngapura nek usiane tembe 50 kok di ngapura 83 berarti nyong karo panjenengan esi chef apa bahasane chef terselamatan esi duwe tabungan pola terselamatkan esi duwe tabungan 33 tahun. Lho kok tahun ngajeng kok ketemu dengan Lailatul Qadar malih berarti kula karo panjenengan duwe tabungan malih 83 tahun malih. Betapa Allah niku emane kula karo panjenengan tapi pangapunten Fabima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Gusti Allah pun ngiming-imingi ke ayo pada mlebu mari omahku, ayo Lailatul Qadar, ayo pada puasa. Setan mboten bakal terima. Engko disit ya Allah. Rabbi anzirni ila yaumi yub'atsun. Aku beri waktu ya Allah untuk menggoda anak Adam men supaya tergelincir saking dalane panjenengan. Fabima aghwaytani gara-gara gara-gara Adam aku ditokna sekang surga. Nyong ora terima nek anak-anak Adam selamat dunia akhirat. Anak-anak Adam kok di ngapura 83 tahun ora terima setan kali iblis. Ora kasa-kasa goling goda setiap dina karo batire padu karo lanange padu karo wadone apa maning. Yang sudah digoda oleh iblis selama bertahun-tahun kok arep di ngapura teng Gusti Allah iblis mboten terima milo digawe panjenengan digawe nopo kelalen maring dawuh Gusti Allah kelalen maring dawuh Kanjeng Nabi 10 malam terakhir sing kudune nyong karo panjenengan semangat mlebu maring masjid walah masya Allah digoleti Surti maring endi Surti Yati karo Wati maring endi HP-an sing mending keluargen kolak ora mangkat traweh keluargen kolak. Lah kepriwe ora keluargen wong Imam Ghazali matur sapa wonge puasa kok mikirna panganan puasane ora uli apa-apa. Lah nyong karo panjenengan puasa jam 4 metu sekabehan panganan ditukoni. Ana es teler, es doger, es tuntung, es kelamut, es kelamut ya kelapa muda, bu kelapa maning. Kumpulna kabeh dedelan nang nggone meja, barang tontong blung bingung didisit sing dipangan. Nggih napa mboten? Pangane kabeh akhire wayahe diundang adzan, waregen ora bisa mangkat lah. Engko disit lah yang sing buri sing jawab engko disit lah. Mila pangapunten kalimat minal aidina wal faizin hanya untuk orang yang beruntung, hanya untuk orang yang mempraktekkan apa yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dari 30 hari Gusti Allah ngepenake 10 malam terakhir ayo dipen-pena Kanjeng Nabi mawon sarunge diiket jubahnya niku diiket mangkat maring masjid garwane disalami aku arep ora mangkat ora mampir maring omahmu aku
aku tak pamit, aku tak mlebu tenggene masjid. Setiap 10 malam terakhir Kanjeng Nabi mboten gilir garwanipun. Cara kasarane ngoten, cara saene nggih boten sowan tenggene daleme Ummul Mukminin. Boten sare tenggene Ummul Mukminin. Kanjeng Nabi izin aku arep ngibadah tenggene masjid. Kanjeng Nabi mawon melakukan itu, lah nyong karo panjenengan 10 malam terakhir malah ketungkul sibuk ngisini toples. Peyek digawe. Ana wajik, ana jenang, ana tape ketan. Sidane malah pas hari-hari terakhir kudune kula sing jenengane sapi Bu, karapan sapi niku utawa kuda nek lagi nggo lomba nek arep mendekati finish dipecut agar supaya mlayune luwih banter. Ya kula karo panjenengan 10 dina terakhir malah mlayune banter tawaf nang pasar Sampang. Wis sing kudu ngireng go guyu kaya ngrasa kenal rek. Kayak pas banget wong pada wadone. Cuma seniki kula mboten tawaf nang pasar, nang Shopee. Nang TikTok. Mila kula karo panjenengan ya Allah, monggo lah. Paukan pun nyanyikan sapa nandur bagus bakal. Jane sing masalah ke tukang darbukane kok ya. Masalahnya kan ada pada jenengan Mas. Ngene. Mriki kita paringi duit kok malah. Kon mandang semangat, liane pada nabu kok dia lagi cengengesan bulat ya apa kok. Ngene. Anu duwe masalah apa jare iki? Ayo mikir enggak. Apa? Tukang sone. Hasilnya kurang. Oh, langganane nyong. Apa sih? Ayo menyat jumeneng malah jagong sih kepriwe? Ya isin. Ayo menyat. Salah. Liane semangat kok dhewe malah celilian lagi golek ya apa, Mbu? Wong aku wis sapa nandur, harusnya kan langsung ditabui. Nyong nyiriku kemarin mburiku malah jawabane ora ngerti, Jer. Jenengan kan dulu masalah apa jenengan? Ayo ngadem mriko Indosiar. Yo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Disalami malah melu salam malih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Asmanipun Fajar. Hah? Fajar. Fajar tiyang pundi? Adipala. Adipala. Dene hah? Singgah teng Karangjati. Karangjati pundi? Triti. Oh singgahe teng mriku. Jenengan derek dadi tukang darbuka. Iki bayaran apa gratisan jujur? Mboten ngertos. Ikhlas banget ya berarti mboten ngertos. Nah, sing penting mangkat terus niku nggih. Dan jenengan ket mau kenapuran nabuin nyong kepriwe? Kita bui ket mau. Wong setiap nyilimuk jenengan lagi klipisan mbok lagi ngapa kok? Sing semangat nggih. Nyong muni jenengan langsung nabui. Nggih. Kerudung apa 50.000? 50. Nyuwun 50 mawon. Ora kerudung ora. Lah nggo bojone? Ora duwe bojo. Ora duwe. Nggih ibune nggo ibune. Ibune pun kathah. Pun kathah. Nggih. Kan kudungan anak urusan kudungan nuzul asroria. Duit bae nggih. Anu nek purun kali. Malah purun kali. Nyong besi purun kali. Yo. Dongakaken panitiane sing ngundang jenengan. Tambah yel-yel kok ora. Ayo kata-kata hari ini. Ayo bismillah, donga mawon. Mugi-mugi. Bismillah. Bocah sih iki kok ndonga kok kaya ora cetak temen. Ayo ndonga sing beneran njaluk parisapan jenengan. Ya iya makane yo.
Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Mugi-mugi. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Ayo. Mugi kangge panitia Panitia apa kue bawa sepak bola apa? panitia halal bihalal Holol biholol. keluarga besar RT 4 RW. RW 5 Pinter. Dusun Tinggar Mangir Desa Jati Tinggal maling. Tinggar Malang Malang. ngapunten. Terus. Mugi-mugi tansah Amin. sehat sedaya, Amin. berkah, Amin. barokah, Amin. panjang yuswane, Amin. kata rezekine. Amin. Wis. Mus dilepati selawe bulan. Ya, Ayo jujul ya, jujul selawewu. mboten Orang jujul kan bakal pelendungan anak kan. Yes, saudara-pun, wes. nggih. Oh ya wes. Matur suwun. Saya semangat ya. Nggih. Terus, wassalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Awas mati nggar maling malah. Saking dredege. Sallu ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu kang tansah kawula hormati nyuwun agungi pangapunten bilih panjenengan rumangsane kula ngajine kathah guyon. Keranten nggih kersane mboten ngantuk nggih Bu nggih. Jenengan rawuh sing mriki sing penting niatipun ngaji. Wong jaman riyin niku nek Wali Songo termasuk Kanjeng Nabi lah niku lho nggih dakwahnya niku sesuai dengan biqadri uqulihim. Dengan kadar kemampuan orang yang mendengarkan. Nek didamel serius dalil metu kabeh malah sing mburi anu apa kae ya. Bali ditakoni kayak mau dalilnya apa? Embu lah. Jeneng wong kelalet. Jangankan kon mikirna dalil. Tapi pangapunten dilalah nek kula karo panjenengan kon salat kok dadi malah tambah kemutan kabeh. Nggih napa mboten Bu? Nek lagi salat perkara sing ilang dadi kemutan. Niku nggih kabeh godaane wong sing lagi padha ngibadah. Termasuk ngibadah kados mekaten abot napa enteng Bu? Ngibadah abot napa enteng? Ngaji abot napa enteng? Kesel napa mboten? Sing ngomong mboten nglombok. Untuk delok kene jenengan golek junjung bokong ping 10. Nggih napa mboten Bu? Ya kesel, ya capek. Niki lho ngibadah. Mila cara Wali Songo riyin dakwahnya tidak langsung dipaksa. Orang langsung kon mikirna dalil mboten. Dipun paringi qasidah. Lir ilir qasidah. Nek cara kula sluku pada Prabu wis diwesa ketemu pada enak sira menyang Solo payung kuda sluku pada elak sira menyang Solo payung muda ya Rabbi bil Mustafa sareng-sareng ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami sallu ala Nabi Muhammad. Gelemone nek ditabuk disit nek diwe duit barang wis diwehi amplop ya kaya semangat ya sing penting darbukane wis sing penting liyane ora iri ya. Moga-moga dipun paringi kabeh saking montone iri. Moga-moga dipun paringi rezeki saking Gusti Allah. Allahumma amin. Niki Bu
Wong jaman riyin qasidahe ora kudu karo bahasa Arab. Tapi wong riyin niku golek qasidahe sae sluku-sluku bathok. Ternyata wonten ulama saking ngene Magelang dipun jelasaken saliku batna. Sluku bathok niku wonten Arabipun saliku batna. Wong sing padha rawuh, wong sing padha mirengaken, ayo padha mlebu maring jero awake kula lan panjenengan. Aja namung mikirke tanggane mawon. Aja ketungkul rebutan duniawi. Aja ketungkul padu karo tanggane. Anak tanggane tuku gelang awake panas. Halo. Anak tanggane bangun omah dhewek melu ngitung nak kae pasire pirang juta ya. Gawe kaya koin tong piro ya. Mau kula ngaji teng ngene Karanganyar awal ya ibu-ibune PKK tek sendiri kaya kowe bae. Lha wong jaman siki ana wong dijujuki Nusantara Saksi Nusantara Sakti butul maring omahe motore didunak tanggane pada weruh anu anyar apa yuk? Anu kredit apa? Kober-kober takon anu kredit apa? Giliran kita jawabi ora alhamdulillah kaya anake Nyong Yanto nang Korea. Jujuge alhamdulillah cash langsung balik gidruk nang jero omah pasange koyo cabe kabeh minume paramek anake kon mlayu maring warung tuku apa sih paramek dene sapa sing mriyang kae biyunge krungu wong tuku motor dan kananing kula karo panjenengan niku nek kon ngitung nikmate tanggane gampil banget tapi nikmate awak dhewe kapan badhe diitung Bu? Ujare kula karo panjenengan nikmat itu hanya berhubungan dengan nominal uang dengan ekonomi maring bojone gelem syukur maring Gusti Allah gelem syukur nek lagi ana duwite nek ora ana duwite perang Iran karo Israel kalah seru boleh pada padu nang jero omah sampai tanggane niku bosen krungu gumbrong ana panci pada melayang ora wurung yang mengko metu ngetapel maning boncengan maning ya rambutnya ya keramas maning apa orang isin-isina tanggane nggih napa mboten wong teng kampung to limbuk omahe mboten kedap suara tanggane nang jero omah ngomong apa bek tungu krungu sekang jabak kerungu anggur lagi padu dah masya Allah seru deh mboten kira-kira kuli nyanyi secawan madu yang kau beri ditabui dari bukannya wis langsung nyekel dari buka ora mas masa kayak ditabui lu nek emang karo menungso nggih kecewa Bu karo bapake apa maning wong sifate manusia namung ikhtiari kok wadone pengen tuku emas bapake yo metu klintung pengen usaha nopo tapi pangapunten masalah dapat atau tidak niku saking Gusti Allah hanya murni saking Gusti Allah wong nyatane banyak yang S1 S2 S3 profesor pengangguran yo pirang-pirang nggih napa mboten Bu itu hak prerogatif Allah bila kula karo panjenengan sing ikhtiar napa saliku batna ayo hitung nikmate kula lan panjenengan aja ketungkul nikmate tanggane bae sing diitung nek nikmate tanggane sing diitung yakin anane iri hati hasud dengki pertanyaane angger kae bisa dening ora Nyong ya kae dening Yati pada uli PKH padahal anaknya yang maring Jepang gal dinaya gal bulan pada lho sing ngomong-ngomongan surti karo Yati ya pada Yati diringoknane karo li PKH ya pada geger muka dar PKH sepira angele usaha lintune men supaya dipun paringi rezeki teng Gusti Allah Allahumma mulu kula ngotong pundi-pundi tak sendiri bae lah ngapa wong kadar PKH BLT pada gubes masyaallah lah pada omong-omongan sing ora ulih kan jenengane Yati karo Surti ora ulih ya Yati karo Surti omong-omongan gae dening Parsinah koli ya kae padahal anaknya Parsinah nang ngene Jepang ana wong lewat dirasani kan numpake motor kecekek kaya kae
Dene nguli PKH, lah kok Yati karo Surti golek omong-omong maning ora ngerti sih. Kaya genah nguli, wong kan dulure baune. Pangapunten Pak Bau. Aman nggih Pak Bau. Biasanya nyong ngojolki Pak Lurah iki ora wani nggih. Aja seru-seru. Wis kadung krungu. Pangapunten, lho nek ana mau mencari niki lho sing kudune panjenengan titeni niku ngeten. Kalau dulure baune, kalau dulure Pak Lurah mawon sudah diberikan manfaat di dunia, apa maning sing gelem merek karo Gusti Allah. Sing purun merek karo Kanjeng Nabi, dulure Kanjeng Nabi, dulure Gusti Allah. Sing padha gelem maca Quran, sing ngapalaken Quran, ahlullah. Jadi ahline Kanjeng Nabi, ahline Gusti Allah. Mila kula nek ngaji teng pundi-pundi waos selawat nariyah sedina ping 7 mawon mboten usah suwe-suwe. Wong sing maca gelem selawat nariyah ping 7 setiap dinane lambene dadi lambe landhep. Karena sudah menjadi paribasane menjadi orang yang dekat dengan Kanjeng Nabi. Jaluk apa-apa bibarokati Kanjeng Nabi. Jangankan dulure Pak Bau. Kenapa mboten Bu? Kedekatan di dunia mila wonten gene suan kitab Nasaihul Ibad. Jalisu nyong karo panjenengan kon pada mendekati ulama. Terus sing nomor loro hukama. Sing nomor 3 karo panjenengan kon mendekati para umarok pemimpin. Karena pemimpin di wong Islam kudu melu andil. Nek wong Islam kok ora melu andil, kebijakannya ya tidak pro dengan orang Islam. Gini apa mboten Bu? Mila mboten maido nek teng kampung-kampung pangapunten. Nek ana dangdutan kadese mangkate gasik dhewe. Nek ana pengajian pangapunten Pak Kades mboten rawuh lagi sakit weteng. Kula sering banget ningali kados mekaten. Nek acara pengajian kadese ora teka, tapi nek dangdutan jan masyaallah. Ngarep dewek. Sing ngomong ngarep dewek sahabat kowe. Mila kula karo panjenengan rawuh wonten punika majelis saliku batna. Sluku bato ela elo. Wis. Wis. Saking wedine mbok diomong tabuhe langsung. Batnaka la ilaha illallah. Ternyata patoke ela elo niku cara ulama batnaka la ilaha illallah. Pokoknya nek panjenengan kok jero antine la ilaha illallah, jero awake kok la ilaha illallah, oh dipun paringi adem atine. Apa sih masalah yang tidak selesai dengan kalimat la ilaha illallah? Kefakiran dengan la ilaha illallah bisa hilang. Kulo pernah lagi susah saking Jakarta Bu. Jadi kulo nek mandan kisah sekedhik nggih. Abah kulo Kiai Mudasir Idris almarhum, beliau niku pernah kepincut dengan salah satu aliran dari Jawa Barat yang mengatasnamakan para napa nggih kekasihipun Kanjeng Nabi yang sudah pernah riyadhah sampai bisa bertemu dengan Kanjeng Nabi. Intinya begitulah. Bapak ibu niku kepengen banget ketemu kali Kanjeng Nabi. Aku kurangnya apa cara kasarane ngoten. Aku riyadhah sampun, ibadah sampun. Kula kepengin siji tok pengen ketemu karo Kanjeng Nabi. Nah, akhirnya obses pengen ketemu kali Kanjeng Nabi diuji teng Gusti Allah kepanggih karo wong Jawa Barat. Wong Jawa Barat niki kali matur, aku bisa mempertemukan panjenengan dengan guru saya yang bisa mempertemukan jenengan dengan Kanjeng Nabi. Bapak kula semangat. Dan ternyata usut punya usut aliran niki pangkale wonten gene Kalimantan. Akhirnya bapak kula niku keroyo-royo butul Kalimantan dan saya ikut Bu. Kula menjadi saksi mata, kula nderek maring mriko gambaran saya kiai teng Kalimantan pun pondok pesantren besar santrine kathah ngoten. Nggak tahunya ketika saya masuk ke rumahnya, masya Allah, kula langsung kaget Pak. Kagetnya nopo, wadone metu sekang jero omah ora kudungan.
Aku bingung loh. Tirose syariat tetap bukan saged bentrokan dengan hukum nopo kemawon. Kalau beliau tidak pakai kerudung, syariat sebelah mana yang beliau pakai? Ini satu kula perhatikan. Sing nomor loro, orang ana sing sembayang. Ini ujian, Pak. Maka kula ya Allah ya Rabb, bapak kula kok bisa nyasar teng mriki. Ternyata ketika beliau matur, kiai ini matur, Kiai Mudasir, saya tidak perlu sholat jamaah. Ketika saya sholatnya di Mekah. Aduh temen ke Mekah. Kalau yang ilmunya belum sampai situ, saya cuma ngeliat syariatnya. Kalau syariatnya bagus, kados dene guru-gurune Abah kula Jawa Timur yang Misda Al Ihsan, kula percaya mboten napa-napa. Tapi kalau yang sudah bentrok dengan apapun itu syariatnya, saya mboten percaya. Dan ternyata beliau boleh matur, ketika saya sholat saya tidak butuh makmum, karena ketika saya sholat imamnya adalah hati, yang makmum adalah tangan dan kaki. Masya Allah. Kula mulai tambah ora percaya maning, Bu. Kula matur karo Bah, ampun ngutus niku lho, Bah. Akhirnya bapak kula wangsul, bapak kula masih mandan sedih. Ya Allah, aku ado-ado maring Kalimantan. Sampai derek istighosahnya pun Bah, sing jenengane kepanggih kali Kanjeng Nabi mboten usah. Sing penting syariate kula kali panjenengan ayo lampah sing saya. Dan kula pangapunten Bu, mlampah maringgene Jawa Timur hanya untuk kepengin ngobati bapak kula. Niki cerita jarang kula sampaikan. Kula kali keluargane kula kepripun carane bapake kula kon pedhot kali Kalimantan mriku. Khawatir mbok sampai melakukan hal-hal yang tidak seharusnya dilampahi. Maka ketika tenggene Jawa Timur niki tenggene gurune Mbah Maimun Zubair, asmanipun Mbah Sayuti, kula sowan mriku. Ternyata nopo? Obatnya dari segala masalah bukan apa-apa. Diwaosaken kula sing lagi waktu niku lagi mboten gadah duit. Napa Pak Yai obate? Kon diwacakna pokoke bar subuh maca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar wala haula wala quwata illa billahil ali. Wiridan, Bu. Ternyata obat dari segala obat bukan apa-apa. Urusah maring serandil cara kasarnya. Urusah maring bang mekar. Halo. Ana sing mriki bang mekaran. Ora nana, ora wani ngaku. Bang titil, bang tongol, bang angalongol, bang plecit, bang apa maning? Bang emok-emok. Cara kulon mereka emok. Apa gue malah meraka? Pangapunten Bu, niku adalah solusi yang kula karo panjenengan anggap benar, padahal mboten itu solusinya. Asal panjenengan saliku batnak la ilaha illallah, ayo kondur maring Gusti Allah. Sirama menyang sala siru ila shalah, mlaku sira maring salat Pak Bu. Bila kula karo panjenengan gumun ketika Ramadan panjenengan bisa salat tarawih 23 rakaat. Wonten sing pangapunten kalau memang 11 rakaat. Jenengan salat berrakaat-rakaat kuat, tapi ketika sudah selesai Ramadannya, kenapa Masya Allah fardu mawon kadang bolong-bolong. Nggih napa mboten? Ora usah tak takon ana sing teka apa ora teka kabeh wonge. Ora usah mawi sing ngisor sing dhuwur panggung mbek padha bae. Lambi ireng kopiah ireng. Siru ila shalah, sirama menyang shalah, le olehe payungmu to le olehe. Kula karo panjenengan nek gelem padha siru ila shalah, payungmu to niku diibaratkan payung adalah yang bisa menjaga kula karo panjenengan dari segala cuaca. Wong panasen nganggo payung ya mboten kepanasan. Nggih napa mboten? Wong kudanen nganggo payung ya mawut dadi klambine ora teles.
Mila kula karo panjenengan nek atine kok la ilaha illallah jenengan kok gelem pada salat insyaallah nyong karo panjenengan pinaringan payung. Allahumma lha nggih nek oleh payungmu to wong mati niku ora obah nek obah medeni pada dasarnya medeni bocah niku medeni nggih tapi wong sing teng jero kubur mboten saged obah. Nek sing wis bakal genjluk nang jero kubur apa maning sing duwe mboten halal perkara sing duwe masalah karo tanggane. Oh pangapunten Pak, kula karo panjenengan kadang hanya mementingkan hubungan dengan Allah karo Gusti Allah soleh gelem ngaji mangkat kaji beping 10 setiap tahun mangkat. Tapi pangapunten ketika bali maring kampung sifatnya malah ora tambah main tambah alak. Nek ora diceluk kaji kesu mending ora gelem lengah. Kaji larang-larang kok ora diceluk. Sorry ye. Yang malah diwarai buri dene. Pangapunten Bu. Ciri-ciri mabrur mawon niku kan jelas. Ifsya'us salam wa tibul kalam wa it'amut ta'am. Setiap ibadah yang diterima oleh Allah akan memberikan asar yang baik kepada diri kula lan panjenengan. Umroh sing mabrur, haji sing mabrur, kondur siji kudu ifsya'us salam karo tanggane niku kudu sing seneng nylametaken. Wong ora oleh difitnah, mboten angsal fitnah. Apa maning ana wong kaji kok tanggane merasa disakiti. Abong, duwe tangga kaji tak kaji. Omongane ya Allah. Kayak kaji Muhyiddin. Ana, mungkin kayak gue. Klambi ireng. Kayak kaji Muhyiddin. Abong banget. Lambene ndungis-ndungis sampe menceng-menceng. Kuli mlaku metengger kaya sing duwe pintu surga dhewek. Padahal ifsa'us salam Bu. Selametan ketemu kanca. Oli coba oli nikmat alhamdulillah oli musibah innalillah menawa kumun masya Allah sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin sayyidil mursalin ketemu kanca oli jumpa oli nikmat oli musibah ketemu kanca oli jumpa oli nikmat oli musibah menawa kumun masya Allah sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin sayyidil mursalin sallu ala Nabi Muhammad
Alhamdulillah matur sembah nuwun sedaya panitia. Masya Allah payone sae sing rawuh kathah hadroe sae kon selawatan ya kepenak moga-moga kula karo panjenengan ketanggih wonten dunia dumugi surganipun Gusti Allah. Allahumma. Nah, kula seneng nek ana ngaji kados mekaten. Iya aja padha kalah lah karo tontonan liyane nggih Pak nggih. Kula nek matur teng pundi-pundi kadang sedih nek ana pengajian panitiane wis effort diparingi tarup sae hadroe sae sing teka ora akeh. Tapi nek ana tontonan pasar malam sedesa metu kabeh. Nggih napa mboten ninine kakine buyute disaingi kabeh. Tapi nek ana pengajian sing teka kuwe bae. Mila kula masya Allah matur suwun panjenengan rawuh sinau sonyong mandan penasaran ki kuli pada rawuh aduh lagi langka tontonan liyane kayaknya. Nggih napa mboten Bu? Nah jajal sih dijajal ditakoni bae nek wengi-wengi kaya kiye nang kene ana pengajian nuzul asroriyah karo grup hadroh niki lha kok jajaran jenengan ana dangdutan bersama nyu tapi mengke sapa kae tangan jenengan anak palapan dengan anak pengajian nuzul asroriyah kira-kira sing dipilih sing pundi sorot grup hadroh malah palapa kok sing ngiringi nyong kemana pangapunten Bu kadang teng mriku niku ya Allah zaman pun kados mekaten mau bagaimana mbak nuzul ayo Bu sing pertama dengan halal bihalal kondur saking mriki janduk ngapura kabeh rampung niki Syawal wis arep rampung sing kudu dilampahi wonten kene kitab Nasaihul Ibad 1 jadidi safinah perbarui kapal. Ngapal niku napa Mbak Nuzul? Kapal niku nek cara ulama dipun tafsiri niat. Perbarui niat. Yang ngibadahe bolong-bolong sekarang niat diperbarui ya Allah kondur sekang kene moga-moga nyong semakin sregep mlebu maring kene masjid. Allahumma ngapa Mbak Nuzul ya sembahyang kok mlebu malah nang berarti kotak amal salat jejid di safinah sing waune kerja pangapunten aku nggal dina dodolan cilok sing maune kur mados rezeki kur nggo keluarga tanpa ada niat ayo mulai sekarang amalan duniamu bisa merubah menjadi amalan akhirat semua tergantung niat. Tak contohaken panjenengan dahar niku aslul hukume mubah mangan yang ngono ora yang ngono boten enten larangan sing marakna dadi haram karo halal niku daharane nek jenengan koma empatan ya menjadi haram nek jenengan daharane sae ya menjadi halal. Ini bukan masalah daharane tapi hukum asli makannya itu mubah. Tapi perkara sing mubah niki bisa jadi bermanfaat bisa menjadi pahala kalau panjenengan niati ya Allah kula badhe maem niki kula maem kersane nopo kersane nyong sregep salat nyong sregep ngaji nyong kuat mulang bocah nyong kuat mangkat maring tempat kerja niat sing niki sing marakna dadi kula karo panjenengan ganjaran niki masalah daharan contoh palih masalah kerjaan Pak Bau Pak Kades mangkat maring desa niki nek panjenengan namung biasa bae ora niate napa-napa nggih dadi perkara duniawi napa malih nek aku arep mangkat men supaya oleh gajian niki duniawi. Tapi nek Pak Kades mangkat sekang omah bismillah enjing-enjing ya Allah kula niat kasbun kerja kangge biayani lare kula kangge nafkahi keluarga kula hatta kangge pembantu kula badhe ngrewangi wong sealam dunia kayak Pak Prabowo bae sealam desa napa bahasane sedesa mila niki bisa menjadi berubah yang tadinya mboten enten ibadahnya yang tadinya perkara dunia bisa berubah menjadi perkara ganjaran perkara akhirat. Milo yang pertama yang paling penting adalah jadidi safinah. Kebalikannya Pak, perkara agama sekalipun bisa berubah tidak ada artinya apa-apa nek panjenengan salah niat. Jenengan mangkat ngaji, nah daripada nang omah ngapa? Mendingan mangkat tulisan nek. Berarti jenengan Qur'oliye seneh. Besok teng akhirat panjenengan buka catatan amale mboten enten napa-napane. Panjenengan komplain
wengi-wengi pernah nenggene pengajian nenggene Tinggar Malang. Tinggar Malang. Kula pernah rampung pengajian betul jam 11:30. Dening mboten amalan orang anak catetane. Timut-timut kombian niate apa? Seneng. Kok wis oli apa urung biyen? Oli. Ya wis rampung berarti kok ngajine kur karena seneng. Wis diwe senek ya wis rampung. Bila wonten gene kitab Arba'ina Nawawi hadis 40 itu yang pertama kali disebutkan adalah paman nawa bab hijrah bab napa niat innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa paman hajara ila dunya barang siapa hijrah barang siapa melakukan kegiatan apapun itu karena dunia ya hanya itu yang didapatkan. Bila kula kali panjenengan lagi sama-sama berjuang kula ndongane setiap dunia ya Allah setiap dunia ya Allah Allahumma la ajali dunya akbaru hammina wala mablagha ilmina ilmune kula uripe kula jangan engkau jadikan talak ukurnya adalah duniawi. Eman-eman Pak kula ngaji butul Hongkong butul maring pundi Taiwan kula nek tak niati dunia besok tengah akhirat ora li apa-apa. Bila kula matur paling panitia Sampang Taiwan Hongkong Jambi pundi mawon Ustazah amplope pira. Kulo ditakoni kaya kowe Pak Kades, kulo jawab aku kan ngundang nuzul asuri aku kudu bunga. Nyong satu-satunya ustazah sing ora butuh amplop. Karuan sing ngomong karuan siapa kae? Goli ngomong karuan keri kabeh paham kan? Tapi kan kulo bener aku ora butuh napa Bu? Butuh saru banget. Udung coklat duit ngapunten karena duniawi pancen lumrahnya seperti itu ya wong urip nggih ketus niku sing digoleki duit maka kula karo panjenengan kula khawatir besok tak buka isine ternyata catatan amalannya isine malah amplop makanya sekarang saya hindari mboten usah amplop-amplopan gak apa-apa transfer baik. Oh, niku lak cara guyone ngoten, tapi asline nggih mboten. Nyong karo panjenengan, mila pangapunten kula gadah guru, Mbah Maimun Zubair. Oh, luar biasa. Sampai hari ini saya belum bisa menerima, belum bisa meniru apa yang beliau lakukan. Mbah Maimun niku setiap hari Ahad istiqomah. Diaturi teng pundi mawon ora tau gelem. Pokoke khusus dina Jumat, dina Ahad pagi beliau ngaji kitab tafsir Jalalain sing rawuh wong kasepuhan sing padha wektu kitab ngaji teng pinggir dalan. Bukan ditawar kon ngaji teng pundi mboten kersa. Sing luwih yang harus kula lan panjenengan tiru Pak ngapunten Bu. Kula termasuk ketika saya sudah merasakan perubahan apa bahasanya ekonomi saya yang saya selalu minta doa sama teman-teman saya doakan yang aja sombong men kula mboten tetep kados mekaten mawon karena biasanya wong niku ana wong kere munggah balik nggih napa mboten Bu barang wis sugih terus dadi mandan sombong mandan belagu, mandan lulu gue. Bahasanya kan ngoten. Dan Mbah Maimun niku mboten sampai akhir hayatnya. Yang harus saya contoh pangapunten Pak. Rumahnya niku nek panjenengan ningali belum pernah direnovasi sing kados pundi-pundi mboten nate. Dan ternyata ketika mlebet teng kene kamare, Masya Allah, di dalam kamarnya panjenengan kalau mau mencari barang merah enggak ini malah bawang merah barang mewah mboten bakal ketemu bawang merah bawang putih nyari bau apa sih barang mewah mboten ketemu Pak saran iki sih wis mewah wis nganggo keramik daleme Mbah Maimun niku esih tehel mlebet maring omah pangapunten kamare Pak neng jero kamar panjenengan goleti spring bed ora bakal ana padahal wong siki sing tembe duwe duit 5 juta 10 juta bae karepe yang ya pengen tuku sofa sing anyar mau dadi nek tanggane mlebu ngerti nyong wis anyar sofane Mbah Maimun boten mlebet maring omahe kamare
masih terdapat kasur, bukan spring bed, king line apa kae sing mendul-mendul, bukan. Isi amben, isi kasur, di bawahnya cuma wonten sajadah, sampingnya namung wonten kamar mandi. Nek ditakoni paribasane Mbah Maimun siapa sih santri yang tidak ingin paringi kemewahan kepada beliau? Hatta kula sing paribasane tembe munggah mecingis niki mawon kepengin gawe mulya guru kula, tapi pangapunten sampai sedone beliau mboten kersa diparingi mobil. Beliau niku mboten kersa diparingi mobil seutuhnya, mboten nate. Pasti harus ada bayar para ketang setengah. Zaman riyin niku kula tesih mondok dipun paringi mobil nek mboten lepat Soluna. Soluna niku sedan regane 160 juta. Beliau gelem ora gelem kudu bayar 60 juta. Mboten gelem nek diparingi secara utuh. Jadi tetap ada uangnya beliau yang keluar. Hadiah kalimatipun. Loh, ketika Mbah Maimun sampai sekarang ditanyain, kalau seandainya masih hidup ditanyain, Mbah Maimun kenging ngopo mboten dimewahaken umahe? Mboten diganti spring bed sing sae. Sofane mboten sing sae. Jawabane nopo? Ini sing kula karo panjenengan kadang kudu isin. Beliau oleh matur, aku isin karo Kanjeng Nabi. Besok nek kula ketemu kali Kanjeng Nabi Maimun kok melu sapa? Umahe kok digawe main kaya melu sapa? Nek Mbah Maimun badhe jawab melu panjenengan yang lombo. Wong Mbah Maimun ningali paham betul Kanjeng Nabi niku sarene mawon padarane ngecap. Saking boten enten perkara sing empuk sing nadai padaranipun Kanjeng Nabi. Akhirnya nempel maring gene pelepah kurma. Garwanipun Kanjeng Nabi Sayyidah Khadijah dahare sampai rumput di dahar, Bu. Memperjuangkan agama Islam, diboikot, didelah tenggene gudang salah satu wong mukmin sing wonten gene Mekah. Setiap malam putrane pating jerit nangis njaluk susu. Sayyidah Khadijah bingung badhe disusuni nopo? Wong ora ana susu, dahar ben mboten wonten. Diparingi susune Sayyidah Khadijah, pangapunten yang keluar bukan susu, darah, Bu. Saking pun mboten wonten cairan yang ada dalam dirinya Sayyidah Khadijah. Itulah perjuangan Al-Qur'an. Itulah perjuangan Islam yang sesungguhnya. Mila pangapunten, Bu. Kula karo panjenengan rawuh teng mriki bukan karena apa-apa. Derek niat ingsun, ya Allah ya Rasulullah, mugi-mugi panjenengan ridho wong pada kumpul semene akeh. Kula tingali anak Una Lover sing mau awan ngaji teng Karanganyar niki milu rawuh. Termasuk tukang syutingnya kan anu anak kerjaane. Anu anak tujuane, tapi sing lintune kok sing pada gelem ngaji. Kula kepengin moga-moga kula karo panjenengan selamat dunia akhirat sesarengan. Allahumma. Milo, jalan yang menuju surga niku mboten gampil, Bu. Jalan yang menuju surga niku abot. Mboten enteng. Panjenengan tingali perempuan yang masuk, yang dijamin masuk surga. Satu, Sayyidah Asiyah, garwanipun Fir'aun. Rela mati demi membela agamanya Allah. Yang kedua, Sayyidah Khadijah. Yang ketiga Maryam. Yang nomor 4 Fatimahuz Zahra. Wong papat niki yang akan menjadi pemuka perempuan yang akan masuk surga besok. Wong Sampang, wong Tinggar Malang, Nusa Jati ora bakal ana sing arep mlebu surga, pati-pati wong papat niki dereng mlebet surga. Apa yang dilakukan mereka ini? Yo mengejar jalannya Gusti Allah tidak dengan cara yang gampang. Halane kula karo panjenengan arep mlebu maring masjid, kadar udan bae, udan ora sida makan. Bener ya bener. Masa bunyaine ngomong salah. Jangankan pengajian, Bu. Kebalik, jangankan sembahyang, pengajian ki sami mawon. Kula sering ningali pengajian ya Allah panitiane pun effort, tapi wong genah udane kawit magrib. Kok panitiane golek matur pangapunten ustazah sing rawuh mboten kathah wong anu udan. Udan kok ora sida ngaji, udan kok ora sida maring masjid. Lha niku kula karo panjenengan arep mlebu surga lewat jalur pundi, Pak?
Sahabatipun Kanjeng Nabi jenengane Julaibib. Julaibib niku wonge wajahe mboten patosan ganteng, awake ora patiat dhuwur. Tapi teng Kanjeng Nabi saking sayange maring Julaibib sampai dilamarna maring wong tenggene Madinah. Pak, jenengan dua anak wadon ketek bojokna karo Julaibib. Maune malah orang ngomong karo Julaibib ku dilamaraken, Pak tak lamar putramu. Bapak ibune wis seneng banget ujare dinikahi teng Kanjeng Nabi. Ternyata Kanjeng Nabi matur orang gonyong. Lah go sinten si Kanjeng Nabi? Kae nggo Julaibib, bapak ibune elik. Wah, malah karo Julaibib. Ujarku arep dibojo Kanjeng Nabi. Bapaknya ngomong ora usah, ibune yang ngomong anak balik nabahe maring Kanjeng Nabi aja nerima tawarane. Tapi wong wadon sing salehah saking jero kamar krungu, Bu, tirose Kanjeng Nabi nglamar. Nggih, tapi mboten nggih Kanjeng Nabi, nggih Julaibib. Bun mboten napa-napa, Bu, kula ikhlas Gusti Kanjeng Nabi sing nglamaraken kok. Pun badhe bojo wis lagi seneng-seneng arep bojo Julaibib payu, Bu. Wong anu teng Madinah terkenal paribasane mboten ganteng, ora fisike yo mboten gadah. Tapi pangapunten, ketika ngesuk wis arep bojo diumumaken ngesuk ana perang. Cara kula karo panjenengan tuli, lah rusak makan. Wong arep bojo malah makan perang. Nek mati priwe. Tapi mboten dengan Julaibib cintanya kepada Allah dengan Kanjeng Nabi pun mboten enten tolak ukure. Ora penting masalah bojo ngesuk gampang. Lha wong Gusti Allah sing padha wa may yuhajir fi sabilillah yajid muraghaman katsira wa sa'ah. Sapa gelem hijrah teng jalane Gusti Allah badhe dipun paringi untung sing mboten enten tandingan. Julaibib tetep mangkat perang wonten kene Gunung Uhud. Masya Allah dugi mriko awake mboten gedhe. Akhire kepaten. Julaibib mboten sida bojo mati. Orang mungkin pada mboten kemutan Julaibib. Tapi Kanjeng Nabi ketika wis rampung perang takon, sapa bae sing sedo sebutno dari A sampai Z. Ora pada kelangan apa? Yang tak kelangan siji le. Sinten si Kanjeng Nabi kaya pun sedaya urung. Urung ana sing disebut siji maning. Sinten ya Rasulullah? Julaibib. Ternyata karena awake cilik Julaibib ketindian. Temenan niku wonten kisah digoleti ternyata nu ketindian wong-wong kafir sing pada mati nang dhuwure. Dan ternyata perjuangannya umatnya Kanjeng Nabi tidak akan mungkin disia-siakan oleh Kanjeng Nabi. Diangkat sendiri oleh Kanjeng Nabi. Dia bagian dariku, aku bagian dari dia. Masya Allah. Maka Kanjeng Nabi tidak peduli wajahnya ganteng apa ora, sugih apa ora, gede dhuwur atau ora. Bahkan wonten gene raudhah taman surganya Kanjeng Nabi, syafaati, syafaatku niku kanggo wong sing padha duwe dosa gede saking umatnya. Lha kula karo panjenengan kumpul teng mriki, ayo padha ngadong tangane. Derek halal bihalal, derek dawuh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi seneng nek ana wong pada ngapura-ngapurana, aja pada nyimpen dendam, jadi guyub rukun, apapun organisasinya, apapun bendera partainya, apapun masalahnya. Anggur lagi para pilihan kades, pilihan bupati, pilihan presiden pada padu. Ora wurung mengko nek mati ya ora mungkin Caimin kondangan ngono jenengan. Kok ndak dene kok ndangan takziah. Sing barang gawe ora mungkin Anis sing kok teka ora. Nggih napa mboten Bu? Sing arep kondangan ya tanggane jenengan. Nggih napa mboten? Bila kula nek ngaji teng pundi-pundi dadi wong urip aja kumedhe. Mati ora mau disit mongko nek kudu tarik kaya mati ora bisa adus deh mulih ning kubur kudu dicucuk bubar kang kubur kudu ditongane. Pinter sareng-sareng salatullah salamullah
ojo susah weruwong bunga men uripe tambah berkah dadi wong urip ojo iri ati men uripe ora cepet mati. Selawat salatullah Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah, Bapak Ibu kang tansah kawula hormati, urip teng kene donya niku kadang angel-angel gampang. Nggih Bu nggih. Apa maning teng kampung kados mekaten. Nek kula teng Jakarta niku ora digampil. Mlebu nang jero apartemen ora usah urusan karo tanggane. Ora usah mawi krungu tanggane ngomong apa ora, mboten napa-napa. Tapi nek teng kampung mboten saged. Halo. Teng kampung niku apa-apa dadi omongan. Nggih napa mboten Bu? Nggih. Dadi wong sugih ya diomong. Kaya wingi besi mlarat ya wis sugih. Golek tumbal ngendi kowe? Oh jangankan panjenengan kula sing bunyai pe ngoten di ngono kena Bu. Kula malah mboten nate pireng, tapi tanggat adi-adine kula sing matur. Kae pada ngomong, Mbak, dene nuzul siki kaya ngajine akeh temen. Anu ngaji, masuk ngaji sugih mari ngendi? Bunyai kok diomong kados niku. Lho napa saged Mbak nuzul saged? Malah nasi ngomong jajal tiliki kamar mandine tangkringane Quran apa wudu jajal. Sembarang. Lha wong daning ya Allah urip teng desa niku kula kaget. Pertama kali kula hijrah saking Jakarta teng ngene kampung kula kaget. 2020 kan kula tembe hijrah teng ngene saking Jakarta pindah teng ngene kampung. Kula tesih gadah napa namine tinggalan uang tinggalan saking Jakarta. Nek kula pengen maem enak langsung kanggo maem gitu. Tanggane pada takon tuh dene corona isi pada mangan enak bae. Anu kerjane apa? Ya kula ya tak cemplungno dodolan narkoba. Nah ya ana bae wong jenengane jangankan kula wong Kanjeng Nabi beti fitnah. Sayyidah Maryam sing nang jero omah gotekan dikunci tenggene Nabi Zakaria mawon esi difitnah. Padahal Sayyidah Maryam Masya Allah nang jero omah niku jajanane pirang-pirang mejane nyong si kalah ora ana jajanane. Sayyidah Maryam niku Masya Allah nek Nabi Zakaria buka pintunya, ya Maryam anna laki hada, saking pundi niki Maryam? Dene ana buah-buahan yang tidak musim pada saat itu wonten gene Masjidil Aqsa kok dadi wonten teng ngarep mejane. Hadza min fadli Rabbi, niki saking Gusti Allah. Tapi orang yang beriman juga belum tentu tidak diuji oleh Allah. Wong lagi dirasakan nikmat luar biasa, jebul-jebul diuji teng Gusti Allah, langsung ditiupaken ruh dening malaikat Jibril. Masya Allah, Sayyidah Maryam hamil, padahal tidak pernah disentuh oleh perempuan, oleh laki-laki. Kalau karo panjenengan kadar luli PKH guling orang-orang sedesa krungu kabeh. Sayyidah Maryam difitnah, ukhruj, nah Allah metu, wahai Maryam, aja nang jero kotakan bae metu. Sayyidah Maryam mlampah maring gene hutan, Pak. Yang karo panjenengan duwe lanang ora kanggo gawe be guli montong-montong, Masya Allah. Guli kesuh, Masya Allah, lanangnya guli domblong orang rokok kayak gitu. Waduh tambah kesuh, lanang ora kanggo gawe. Ngerti lanangnya lagi meteng malah nganggur kayak kuwe. Lanangnya guli mendolo kan bukan berarti orang pengen kerja, tanda-tanda stres. Nuruti penjalukannya kadang wong wadon sing ora masuk akal. Halo, halo, nggih napa mboten? Nggih ngaku alhamdulillah. Kadang kula karo panjenengan wong wadon kathah tuntutane mboten semerep wajibane wong lanang niku sampai mana
kekuatannya. Sing luwih nggo muni maning anggap jeneng ngomongnya kan pengen ayu nggo sapa. Nyatane nek nang jero omah dandane ya kaya ini towo. Ya kayak genderwo. Tapi nek metu kenapa dadi ayu banget? Berarti dandane nggo sapa? Nggo wong liya. Mila pangapunten Bu, niki Sayyidah Maryam sealim itu, sewiki arifah, mendekat sama Allah saja masih diuji oleh Allah. Apa malih kula lan panjenengan yang imannya kadang yazid wa yang pus, kadang naik kadang turun, kadang sembahyang kadang ora, kadang subuh tepat waktu kadang ya jam 09.00 malah kadang ora jam 8 jaru-jaru lagi duha jebule nak kunute dan aliran yang burine nyong pada iki ya. Mila pangapunten, bagaimana iman kula kali panjenengan sing kados mekaten mawon ora diuji? Bagaimana ora diuji? Kalau panjenengan matur Ustaz dan nyong salah apa? Aku sembahyang wis, puasa wis, traweh wis, jaluk ngapura wis, tapi dene nyong masih difitnah bae nang tangga-tanggane. Lah kok jaluke apa? Apakah ketika sudah beriman tidak akan difitnah oleh tetanggamu? Belum tentu. Jangankan kamu, Allah yang sudah menjelaskan dalam Al-Quran, lam yalid wa lam yulad, aku ora duwe anak, ora diperanakan. Kok masih mawon ana sing matur Tuhan Bapak, Tuhan Anak. Pangapunten, berarti orang lain saja masih banyak yang memfitnah Allah, apalagi nyong karo panjenengan. Karunipun Kanjeng Nabi mawon dituduh selingkuh, apa malih nyong karo panjenengan. Biarkan orang lain memberikan sesuai, memahami kita sesuai dengan anggapannya. Sing penting kula karo panjenengan fokus dandani awak. Mpun sepuh dipun katai istighfare, dipun katai wiridane, dipun katai ibadah. Nah suka-suk nek wis rampungan aja ketungkul kandah karo tanggane. Tuku lombok 5 menit beda di 2 jam. Andon ngapa andon ngrasani tanggane. Bu, eman-eman ibadahe nggih. Kula karo panjenengan Mbak Nuzul kaya Mbak Nuzul iya ora lah. Kula mawon sami ora kur panjenengan tok nyong pada bae. Sami mawon. Mila pangapunten, ujian terberat dari mulai Nabi yang paling besar ujiannya adalah ulama. Karena nopo setiap hari nyongnya kelimik kados mekaten belum tentu juga kula prakteknya di luar bagus. Makanya kula karo panjenengan watawasau bil haqqi watawasau bis sabr. Ayo sesarengan matos sangu ingkang kathah. Mila kenapa sih kula karo panjenengan kon salat? Ya Allah, siang tumeka wengi limang waktu ojo lali sembah sujud tondo ngabekti marang Allah kang suci tambah sunnah angiringi rawatib uga anjang kepi ya dibuka Google kowe Google orang duwe paketan terus rawatib uga anjang kepi terus pengayu salatmu kinarya tondo solehai batinmu wong bagus antep no istiqomahmu salatmu minangka salehmu
nampungi banyu segara. Bukan senadyan repot anggonmu makarya aja lali salat limo senadyan uripmu keloro-loro salatmu aja ditinggalno. Betul rampung ora muni acan. Lintang asmara versi sholawat. Malah sing digoleki wong ayu. Tresna mukinarya tombo. Wala annabi sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah Bapak Ibu kang tansah kula hormati mboten kraos ngajine sampun jam 11. Kula wau mulaine gasik. Kula jam 10:30 wis kon butul ngeneh. Biasanya kula nek munggah niku jam 10:30 ngoten niku. Lah niki malah mulaine gasik. Alhamdulillah berarti mulaine gasik rampunge ya gasik. Kraton kula karo panjenengan ngenjing ya tetep kedah merdamel nggih. Masih wonten dengan kesibukannya sing duwe utang wong iki nyesuk ya kudu dipikirna arep nyaure karo apa. Nggih napa mboten? Tapi barokah sholawatan, sholawat niku kula karo panjenengan nggih ngobati. Penyakitnya apa bae kagem sholawat. Mbah Maimun dawuh sholawat bisa dadi obat kanggone wong meriang. Sholawat kangge bisa dadi dalan keluar bagi wong sing lagi duwe kesusahan. Sing lagi duwe masalah napa kemawon kangge sholawat kumpul kados mekaten maca sholawat berkali-kali moga-moga man shalla alayya sholatan wahidah panjenengan maca sholawat sekali an-nabi sallu alaihi ternyata sholawat satu kali sholawatullahi alaihi masya Allah sholawat maring kanjeng Nabi satu kali sholawat dibalas 10 kali kebaikan oleh Allah. Bila kondur saking mriki moga-moga uripe tambah sae, ibadahe tambah sae, putra-putrine tambah sae, utange tambah lunas, aja ngomong tambah sae. Utange lunas, keluargane sae. Pun niku sing disuwun kali Gusti Allah. Derek halal bihalal. Moga-moga wau sluku-sluku bathok-bathoke elak-elok. Moga-moga kondur sedaya sing ana nang jero ati kalimat la ilaha illallah. Dimusuhi teng tanggane. Ampun dilihat zahirnya tanggane mboten
Dilihat hakikatnya, tidak ada satupun yang bergerak di dunia ini melalui kecuali Allah yang berkehendak. Niku nek jenengan kok sampai bisa seperti itu, adem atine. Napa-napa dipun wangsulaken. Kula ngawas kitab Hikam, ngawas kitab Ihya, bababan awal tentang ridho dengan takdirnya Allah Subhanahu wa taala. Nek ridho karo takdir Gusti Allah, jenengan adem. Arih nafsaka minat tadbir, sing padha rawuh, ayo istirahatkan dirimu untuk mengatur kehidupanmu, biar Allah yang akan mengatur. Mboten usah sibuk ngurusi mangke ke depan kepriwe, sing penting wayahe salat 5 wektu aja lali, rawatibe dipun lampahi. Nyong karo panjenengan lagi ngumpulna pundi-pundi amal ridhonipun Gusti Allah. Wingi traweh gelem, qiyamul gelem, ngesuk sawal kudu aja ngasih berubahe kadowen. Wingi pas lagi Ramadan Qur'ane diwaca, tapi giliran sawal Qur'ane ditutup lebok ngalemari. Oh dibuka kemarin tau ngarep mani. Ya sampai bubukan nang jero lemari, padahal pangapunten wong siki ngising ben gawa HP. Enggak bakal mungkin apa mboten Bu? Maring WC HP digawa kayak maras mbok malaikat Israel telepon orang pecah. Ya nek malaikat Israel ngono wae. Malaikat Jibril sing menembang wahyu ya jal nek tiba-tiba sing manggil malah Israel. Pangapuntene ana HP muni kruwing-kruwing masyaallah goli mlayu-mlayu ketarak dagar sampai kepleset-pleset. Sedina HP orang anak kuotane begelasan, patut-patutnya bakal transferan sekarang Pak Prabowo. Gini apa mboten Bu? Tapi ini Al-Quran digeletaknya sampai bubukan kok ya orang artinya tidak bergerak untuk maos. Padahal Al-Quran syifaun, obat. Sing lagi butuh duit, ayo merek Gusti Allah. Sing lagi butuh ketentraman rumah tangga, ayo merek Gusti Allah. Kalau diamali ijazahi teng garwane Mbak Maimun Zubair 5 surat iki kula bekto teng pundi-pundi, Waqiah, Rahman, Al-Mulk, Yasin, An-Nur. Waqiah anggo rezekine panjenengan, Al-Mulk kersane besok teng yaumil kiamah saya, Ar-Rahman kersane nyong karo panjenengan dijauhkan siksa kubur, Yasin apa maning Yasin niku kula karo panjenengan obat dari segala masalah. Sing terakhir An-Nur kon rumah tanggane sakinah, boten diganggu teng dasimah sapa jin dasimah sing lagi memporak-porandakan rumah tanggane kula lan panjenengan. Jin dasim nek wadon ya dasimah tarso. Niki 5 surah niku panjenengan kondur ayo diamalaken, Yasin, Waqiah, Rahman, Al-Mulk, terakhir An-Nur. An-Nur niki mandan dawa niki nggih rumah tangga panjenengan saged dipun waos beberapa hari sekali. Sing penting dirampungaken. Niku Bu. Ayo dipun lampahi kondur kelawan Al-Qur'an, kondur kelawan Kanjeng Nabi. Moga-moga uripe kula karo panjenengan tambah saya. Allahumma kula nyuwun agunging pangapunten sedaya kekirangan kula dari awal dumugi akhir. Mugi-mugi napa ingkang kawula aturaken wonten manfaatipun. Allahumma ora ketang semending, ora ketang apa yang saya tahu dari guru-guru saya bekto mriki mugi-mugi kula lan panjenengan pikantuk berkah manfaat. Allahumma nyuwun agunging pangapunten dari awal dumugi akhir. Wal afu minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.